Thank you.
Ya aku mantep terus nih gue ya. Nenggon aku ya aku ira kuat mas. Kita kendang lagi. Ya. Hancin gele tangi mati. Anak-anak dari pagar. Manut. Manut manutan banget. Manut manutan. Liyane ora ana sing manut. Trugat-trugat joge. Ini mas Eko? Oh, enggak terget-terget mas. Terget-terget joget batik. Iki ora mesti manut meneh. Kon main selon dhuwur geger ora main selon dhuwur geger. Piye to iki manuke? Ono sing njaluk Mbak Desa. Hah? Omar Moyo. Omar Moyo. Sing Mas. Sluku-sluku bato-bato ilang. Jepit. Nah, sing ra jepit pecuk. Nah, jepit meh. Di. Jedit meneh malah longsor. Lah iki jarane. Jaran apa iki? Ijo-ijo. Yeah.